Ah, iki guys, sebelahku ono bis artisnya Purwokerto. Iki tekan ndi, Mas? Aji barang. Arep dijokke karo Mas kondektur teladan. Nek nang FI ra apa-apa ya entuk ya. Entuk mantep. Iki arep dijokke ngarepe Cilacap arep mangkat iki. Ah, iki arep dijokke iki lho. Wis. Mantap iki, guys. Pesona single glass FI iki. Terusane satelku iso mlebu bandara sih. Bastian ngejoke E392. Penumpangnya iki langsung do munggah bar iki. Single glass. Wah, penumpangnya ketoke akeh iki. Wis do nunggu iki penumpang-penumpange iki. Satelku. Ayo kita tonton, guys. Ayo nonton ngenteni bis-bis liyane. Halo. Halo, video lagi. Iya, Bastian ya. Bastian, wah edan sakti ya, masih so nyopir ini. Waduh. Bastian deg-degan nih di video ini. Bastian deg-degan kita ya. Patas, Purwokerto, Aji Barang. Oh, berarti kita ya Aji Barang ini. Kabeh lawangnya seleding ya. Setelan pariwisata kabeh. Wih, mantep banget. Margono, Rumah Sakit Margono. Lumayan nih poinnya piro ya siji. Wah HP iki. Ya bae diwangi. Bas diwangi bas. Wah, njariyen, Mbak. Kalau njariyen. Wes. Bastian ngleboke barang sik. Membantu penumpang sesepuh iki. Dan kene ana bakmi Jawa wis lewat bakmi Jawa kae. Eh bis arah ndi kae Wonosari. Wah akeh penumpang iki gokil 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ya apik iki. Minggu-minggu kok. Wayahe Minggu. Kok njelok jerone engko. Tapi nek kober ndelok nek ora ya ora usah. Wah, diuripke karo Bastian iki. Sangar ya iki. Lah, iki lakone. Ya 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 ya. Wah, kayak ngelebokke bagasi angel kayak. Saking akeh barang loh ya. Apian tau Bastian melayani setulus hati. Iya. Ge atas. Pelayanan setulus hati. Melayani setulus hati Bastian luar biasa iki. Melayani setulus hati. Penumpang yang membutuhkan bantuan dilayani setulus hati Bastian luar biasa banget iki. Wong loro iki arep medhun Purwokerto Rumah Sakit Margono. Langsung musiknya di setel. Piye kabare, Mas? Alhamdulillah. Tim lakon ndi, Mas? Cilacap. Wah, mantap mantap. Pinky Boy. Oke, okay, oke, okay, oke. Okay. Sip, sip. Oh iya iya. Berarti kayak dia melaku buru nih. Penumpangnya akeh kok. Mantap. Belum gue kene karena nonton pemandangan indah. Nanggone Evi iki panggone Evi ya guys, kanca-kanca sing pengen pesen-pesen tiket langsung rene. Rasa ragu-ragu pokoknya nang mlebu terminal kok ngendi iki ngomong wae Evi mesti mundur dhewe-dhewe sing do takon itu langsung rene wae ngon Mas Iwan nek esuk nek sore Mas Samsu kene ngenteni bise sono lumbane dhewe cukup nyaman iki guys mantep ini barangnya digawake Bastian barang. Pesona single glass penumpangnya akeh iki.
Iya, ono sing nggowo beras barang. Wah, edian apa tenan. Dah. Suara emas Mas Iwan. Oke. Hehe. Pak Gi, suara dua Pak Gi. Kayak kon suara dua kayak, gelem ora kayak. Suara dua nyanyi yo. Lho kok malah munggah bis. Munggah bis jupuk mic, Mak. Mas Iwan. Wis kondektur teladane Evi iki guys. Burung suwe tapi wis moncer jenenge nang Evi, mantep Bastian. Jos tenan. Dhewe rono golek penumpang. Kok tak sambung meneh ya. Sementara ngono iki penumpangnya lumayan akeh. Di luar dugaan. Ki biasane ya ora aku biasane si telu, si papat ki muncul lho apik. Muncul 5 ya apik ki poine kaya masih mlaku rene iki. Nah, iki tarif-tarife wis tetep murah banget ya, dadi Jogja Purwokerto ming 100, Jogja Cibarang 100 murah ya. Catet nek butuh. Tarife padha, murah tempe. Timbangane SR anu. SR yo Jogja Bobot Sari yo ora 100, kaya EK kae 120. Nek ora 110. Nek iki isih 100, Jogja Cibarang yo 100, murah. Mantap, leker. Kursi ini jembar-jembar jaraknya guys. Bapaknya rame, rasa melebu lah. Nah kalau bunuhnya wey, kayaknya yang pemain Cilacap 7029. Siap Adi Putra. Kabeh kita ya, bodinya Adi Putra kabeh tau. Apa ya? Tapi sing iki ora single glass sih. Double glass ini ya, single glass yang apa itu? Wis sudah gelas lah apik tenan nek jos. Sep. Ah iki kondekture. Jenengmu sapa, Mas? Mas Cahyo. Mas Cahyo. Iki Pinky Boy jare. Saiki wis polosan Pinky Boy-ne. Oke, masuk masuk. Ki arep ngejokke B soalnya nggone Bastian arep maju. Tonton sik Bastian poinnya akeh jare. Lagi males nge-vlog bis liane. Nge-vlog iki wae. Sing menarik malah Evi ki penumpangnya akeh. Kita wis sisi 8 apa 9 ngono kok. Wis ana Mas Bangun Sanjaya. Kita apa ini mendunia iki. Mendunia. Wah, iki jakete. Jakete si anu gambare apik tenan ya, Mas. Iki lho, apik banget e. Jakete Bastian e. Sare budal. Mangkat Pak. Nggih. Bastian iki lho biasa. Songo asu Etian mulane kok bunga. Di sini sini band 10 band 10. Ayo band 10 to. Oh iya iya iya, sampai ke poin songo. Iya iya, hati-hati. Oh, saya nang kamar mandi. Lagi adus, sik sik. Masuk ke sik. Ini siapa tuh supirnya? Oh, lah kok duetmu apa ya? Biasanya ini Mas Bastian berduet dengan Pak Basuki. Jadi duet bas-bas. Wus, lampunya dingonoke lho. Wes. Baik. Kurang sitok, penumpangnya jeneng toilet. Ya, Cahyo ya. Yes, Cahyo. Nakti ya. Wus.
Cahyo Pinky. Makan dulu, makan dulu. Iya, iya. Ke mangan nang ndi? Mangane ngene Mbak Yanti. Oh, Mbak Yanti. Iya, kono. Karo ati ayam men ora loro ati. Isen. Enak-enak. Iya. Ya, ya. Kayak penumpangnya sih nang toilet ditunggu guys, jadi ora bakal ditinggal, aman. Bar iki mangan sate nae. Mangan sate, ono sate nih ra. Oke. Sate nih ono ra. Oke. Ya. Oke, dan warung iki yo gayeng iki warung. Jadi bar nguting FI bar gak ada mangan sate. Lah kayak penumpangnya kayak ditunggu karo Bastian. Penumpangnya apa isi wong songo lur nganti iki lumayan songo. Kapasitasnya piro ta kira apa lah. Pokoknya isi songo apa isi songo mantap. Angkatan songo seprapat saka Jogja. Tujuan Aji Barang Cilongo Karang Lewas Purwokerto. Kowe medun Cilongo iso, medun Aji Barang iso, medun Karang Lewas iso. Medun Purwokerto iso, medun Kebumen iso, medun Purworejo iso, medun bandara ya iso. Mergane iki tulisane satelku. Dah, hati-hati. Nek sing tulisane ora nek satelku ora mlebu bandara. Dadi nek sing tulisane satelku iki iso mlebu bandara. Mantap. Perempuan nang ambar Ketawang kan isih untuk poin meneh, Pak. Jos. Iki ya iso mlebu bandara tulisane satelku. Mantap. Leker.